Isu iki mau Bu Guru karo bos OSIS iki ngidul petit. Ora nggawe masker, ora nggawe helm. Tapi yo jadi contoh yo guys ning tinggone meskipun atuh karo cedek tetep gawe masker karo helm. Asline iki wis kediinginane guys, hilale iki jarene wis metu. Tapi Bu Guru karo bos OSIS iki lagi kober ning kene lho guys. Yo ning gone Bang Jatim, ora ning gone K24 jam guys. Ngantri goleki hilal sing garai ati seneng ngono kuwi lho. Alhamdulillah guys, ternyata ya bener hilale kuwi wis menampakkan dirinya. Wis cair guys, sido riyo tenan. Tumbas kelambi bodo karo tumbas jajan riyo guys. Arep mlebu ATM ngene iki yo deg-deg ser ngono lho guys. Bu Guru iki tangane kedinginane gatel. Tiba no hilal iki wis cair kaya ngene iki lho. Alhamdulillah. Terima kasih Bapak Presiden. Bu Guru lagi ambil pencairan tunjangan hari raya karo sertifikasi bolongan. Mukanya sumringah mari sing cair. Cair Bu Guru. Cair pura? Cair. Saya kok sumringah ya.